Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam rahayu, sagung dumadi. Salam. Dumateng para sederek sedanten, syukur alhamdulillah wa syukurillah jenengan sedanten sampun anggrawi napa kang dados undangan kula wonten dusun kula mriki. Saperlu sharing-sharing utawi tukar pengertian atau tukar pengalaman, minangkani kula minangkani pamundhutipun para sederek-sederek, bahas napa ingkang sampun kedadosan akhir-akhir menika wonten ing Jawi. Mbok menawi panjenengan enten unek-unek ataupun napa, monggo dipun bahas sareng-sareng wonten mriki, supados emang kula panjenengan saged damel contoh utawi motivasi seduluran itu memang benar-benar indah, mboten kados sing pun-pun lah intine niku. Pripun, monggo kagem sederek saking Tegar Nusa, Mas Ferry. Nggih, Kantor sedherek. Menurut jenengan bagaimana untuk menanggapi konflik yang ada di Jawa itu, kok cara bersaudaranya kok susah gitu? Bukan, sebenarnya bukan cara, tapi melainkan untuk diajak bersaudara, untuk diajak akur kok sedikitnya agak susah, sehingga banyak konflik yang timbul yang ada di sana. Mas Andri apa ajeng nambahi? Sampun dikuning. Niki amit saderenge kula boten badhe ngguroni napa mboten badhe minteri, mboten nggih, Mas, nggih. Nggih. Niki namung sharing-sharing napa ingkang sak pangartosan kula mawon. Jelas ngoten. Kula yakin dalam sumpah warga kita tercantum bahasa setia kepada Pancasila, mungkin seperti itu. Nggih. Lah, kita sedikit kita mengulas urusan Pancasila nggih. Pancasila itu, kalau kita sebagai warga itu kita tahu Pancasila, berarti kita akan tahu bahasa ketuhanan yang Maha Esa. Jadi cara bahasanya, sebagai warga yang kita ketahui harus ngerti karo Gustine dhewe dhisik. Ngoten to? Nggih. Lah, nek pengen bersatu ora ngerti karo Gustine dhewe, kon bersatu kepiye? Ngerti karo Gusti Allah awake dhewe. Kan ngoten. Ben awake dhewe iso luwih hati-hati omong sak omong, bertingkah laku. Ben iso menungsakne menungso iki kudu ngerti karo Gusti Allah dhewe-dhewe. Nggih napa mboten, Mas Bari? Nggih. Nggih toh? Nggih, leres. Lah nggih. Kan bahasa sila pertama itu enggak salah, itu yang mencetuskan Pancasila itu ketuhanan yang Maha Esa dulu. Bukan kemanusiaan yang adil yang berat dan beradab dulu kan, enggak, ketuhanan yang Maha Esa dulu. Kita sebagai warga emang dituntut untuk mengetahui atau harus kenal dulu sama Gusti Allah dhewe-dhewe dengan keyakinan masing-masing. Kan ngoten. Nggih. Nggak langsung persatuan Indonesia loh, nggak gitu lah. Wong saiki kan jujuknya persatuan Indonesia dulu, ketuhanannya dia dilalekne malan. Mula akeh gemerae. Masalah Gusti Allah ora dikenal. Ngerti ngerti karo dulure dhewe ngawake dhewe mati besok iki apa deh. Ya bener dongane sedulur iki ya mati kadang, kadang ya ora. Ya, ketuhanan yang Maha Esa dulu. Ngerti cara ben manunggaling kawula Gusti. Ben awake dhewe iso manunggal karo Gusti sing Maha Kuwasa kuwi mau. Dadi awake dhewe mlaku sak mlaku-mlakune, bertingkah laku kuwi luwih hati-hati. Karena awake dhewe emang bener-bener ngerti aturan Gusti Allah, ora aturane menungso wis iso dilanggar. Tapi kadang wong saiki aturan Gusti Allah wis do dilanggar. Nggih ngoten to? Nggih, leres. Nak pun ngerti Gustine baru. Ada kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah, seperti Gusti Allah. Kan ngoten. Kita dituntut untuk memanusiakan manusia. Ya jelas positif, jelas men, jelas ngoten mriku. Ora mungkin setiap organisasi tidak berurusan dengan Pancasila. Wong sing ngaku Pancasila kadang ya ora mudeng Pancasila. Ya nggo hafal tok kan ngono. Untuk pemahamannya kurang. Mungkin Mas Arya ajeng nambah sedhek. Kula cukup mungkin, Kang enten. Iya, kula lajeng menanggapi niku sing tasik marak teng media sosial niku pripun, Mas? Sampun nyatokne niku. Lah niku wau, kita kembalikan lagi ke diri kita masing-masing. Tujuan dari perguruan itu bagaimana? Kan ngoten toh. Ya niku nate kula sampai dalam konten-konten sebelumnya. Dadi warga ya cuma doa, dadi warga-warga memang dipahami betul ajaran perguruan itu. Enggak ada bahasa guru besar kita itu mengajarkan kejelekan, enggak ada. Kan ngoten toh. Tetap didasari dengan ketuhanan yang Maha Esa itu. Nah, cara awake dhewe gelem cara melas karo gurune dhewe to. Awake dhewe moh kok berbuat sesuatu yang tidak bermanfaat, merugikan orang lain ki moh, Mas. Kan ngoten to. Guru besare dhewe njarehno ilmu karo awake dhewe. Kalih kula panjenengan sami. Ben supaya iso manfaati kanggo sapa wae, ora kanggo golongane dhewe nggo ngopo. Ya kanggo sapa wae. Nak cara wong muslime iki rahmatan lil alamin kan ngono. Ora tentuting sapa kae, sapa sapa. Sira kan ngoten to. Leres. Nggih to. Dengan siapa? Aja peh kae dudu sedulur dhewe ora pantes dihormati apa njaluk jejeg aja. Wis kabeh iki menungsa ya ki mau, nang sila kedua niku wau. Ki iso di tekane nang persatuan Indonesia. Ya, tapi tahapannya harus tahu pada Tuhan kita dulu. Itulah PR kita sebagai pelatih untuk kedepannya mendidik anak didik kita supaya lebih paham dengan ajaran-ajaran perguruan kita, bisa ajaran-ajaran bisa lebih bermanfaat bagi masyarakat, bagi orang banyak lah intinya, Mas. Kan ngoten, ora wurung ya kabeh ki wong sak bangsa, sak negara, wong ora ning paedahe lah gumurah karo kancane dhewe. Ora ning paedahe. Mesakne gurune dhewe. Mesakne. Nang kono enggak eneng ajaran sing aneh-aneh. Mas Rehan mungkin. Ada tambahan? Jadi niku sing elek niku senes organisasi niki, Mas? Enggak ada. Soalnya itu organisasi ngajarno elek ora enek ceritane. Kan ngoten. Ini guru besar kita itu mendirikan perguruan ben iso manfaati kanggo wong. Kanggo wong sapa wae. Bagaimana indahnya persaudaraan itu kan kita wujudkan dengan keindahan, bukan dengan kerusakan, ngoten lho. Ya, seduluran nah, karo wong IKS ya, dengan berkeluargaan, dengan bahasa IKS, dengan sedulur PSHT ya dengan persaudaraannya kan ngoten toh. Indah PSHT ini seperti ini loh. Indah IKS itu seperti ini loh. Indah Pagar Nusa seperti ini loh. Kan ngoten. Tapi dengan berbeda itu bagaimana kita bisa bersatu kan ngoten. Kalau bahasane nang nggo Pancasila jare ning apa bahasa Bhinneka Tunggal Ika kuwi mau. Jarene ya ora jarene emang iya. Ya, Mas, yo. Mula sing do hati-hati, mlaku sak mlaku, bertingkah laku yang baik. Nggawa ilmu iki yo nek iso ilmu sing manfaat, Mas. Kan ngoten. Masalah satu tiga pertanyaan, tiga pitakonan besok awake dhewe sing digawa. Mati awake dhewe iki ora sakrale awake dhewe, ora sampean, ora wong Pagar Nusa, ora wong IKS, ora wong PSHT. Kan ngoten. Ora urusan Gusti Allah to karo sakrale awake dhewe to. Ngopo kan ngoten to. Ya dengan amal jariah, anak soleh soleha. Kan ngoten. Dan ilmu sing manfaat. Namung niku to, Mas. Kok Gusti apa? Kok guru besar kita ki diarani sakral ki asline ki mudeng ora? Asline diarani sakral. Kok ora nggur klambi ngono ae, apa seragam? Lah, ajeng tanglet nak jenengan padha-padha wong perguruan iki. Ora masalah tuwek, ora masalah enom, nak cara pengertian kudune padha, nak masalah sakral. Untuk tukar pengertian mawon. Kok iso diarani sakral? Monggo mbek diunjuk ben rada rileks. Alah, jan. Monggo, Bang Rehan. Paling aku yo jek salah yang jelas. Bahasane iku. Tapi kan ngene iki yo salah ora apa-apa, wong padha-padha ora sekolah. Kalau menurut saya pribadi untuk masalah sakral, bahasa sakral, kenapa kok baju dalam perguruan kita ini dinamakan sakral? Yang saya pelajari, sesuatu yang disakralkan itu tidak boleh untuk bermain-main. Gitu. Sesuatu hal yang baik, jadi tidak boleh untuk bermain-main. Hal contoh, semisalkan kita menggunakan sakral kita sendiri gitu, terus melakukan hal yang kurang baik, itu kan ya nggak boleh. Makanya itulah seragam itu untuk dinamakan kesakralan gitu, disimpan dengan baik, dijaga dengan baik, terus ya dengan nama sakral sendiri ini kita akan berhati-hati untuk menggunakannya gitu. Jadi tidak sembarangan toh kita menggunakan, kok di tempat dangdutan kan kurang pantas ya. Iya. Jadi seperti itu kan. Nah, mungkin itulah kalau menurut saya sakral itu sesuatu yang tidak boleh untuk bermain-main. Ngoten. Monggo, ada tambahan mungkin atau perlu diluruskan kalau misalkan Mas salah? Andre. Monggo diluruskan, nggih. Nggih, sip. Ini untuk generasi muda emang perlu direalisasikan kados jenengan. Maksudnya aja nggur dadi wacana tok, maksudnya nak dalam pengertian. Iki cerita sithik, Mas, aku ora kiai, mboten kiai nggih. Yo nak diarani wong tua ya wis wong tua, mesti anak. Cuman karo awake dhewe main-main cantik mawon. Iki nggur sak pengertian kula mawon, nak enten klentune nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sakderenge ngangge sakral iki jenengan kan poso napa mboten? Poso. Sakderenge namel sakral niku sampean kan poso mboten? Nggih. Ya, Mas Andri, Nggih. poso ta? Nggih. Sakderenge poso niku jenengan latihan mboten? Latihan. Latihan ta? Lah, kan latihan. Jenengan latihan, jenengan gen poso, jenengan disahne nembe nganggo sakral. Cara bahasane Pak Yai ngeten. Kula nate mireng niku. Mungkin nak salah nyuwun pangapunten niku. Kita untuk berpuasa. Berpuasa. Rampung poso apa? Niku bahasane lebaran nggih. Nggih. Ya. Rampung poso lebaran. Lebaran nak bahasa perguruan apa? Pengesahan. Pengesahan ini padha wae bodho. Nggih napa mboten, Mas? Nggih. Nggih. Apa yang dibawa pada saat kita berpuasa Ramadan itu napa? Sebaik-baiknya pakaian itu adalah pakaian takwa. Dan ini diwujudno kalih guru besar awake dhewe. Takwa kan ini napa? Nah, iki cuman syariat mawon. Maksudnya ini sebagai gambaran mau sing ketok real. Takwa ya asline aja nggur ketok pakaiane tok, tapi ora tekan jeroane, kan ngoten to. Nggih, leres. Kan ngoten. Nak wis wani nganggo sakral, berarti seharusnya kita itu menjalankan perintahnya dan menjauhi larangannya. Niku napa nggih napa mboten, Mas? Nggih. Bahasa takwa ngoten niku nggih, Mas, nggih? Nggih. Lah, nggih niku. Seharusnya niku cara bahasa bahasa teng kitabe ngoten niku, sak pengertosan kula lho nggih, nek enten klentune nyuwun pangapunten ingkang kathah lho niku. Napa mboten sami? Poso, lebaran kan ngoten lho. Nggih lho. Nggih. Dalam keseharian kita menjalankan apa yang sudah di cara intine awake dhewe poso. Kan ngoten to. Nak wis awake dhewe intine poso ngempet ngelih, ngempet sifatnya nafsu lah intine. Aja nggur pas posone tok. Nak wis rampung posone, awake dhewe meneh ya dijalanke. Apa sing dadi perintahe. Saiki nak kadang-kadang ya berarti kula mboten nggambarno sinten-sinten, kula ki ambak. Kadang rampung poso ya wis, kan ngoten to. Nggih. Sing maune mendem ciu ya tetep ngombe ciu, kan ngono. Wis padha karo, kan ngoten to. Dadi lali sakrale. Sing kula suwun niku nak pun awake dhewe niku sebagai warga, cara bahasane niku. Warga wis wani nganggo sakral. Seharusnya niku kok ape berbuat elek kudune iki wis ora wani. Masuk kalah karo sumpah. Ya. Dadi ya sifate iki emang takwa iki sifate kan nak dinggo niku kan jluntrunge itu berhubungan dengan hablum minannas, dengan manusia. Lebih ke situ lah. Nah, dengan Gusti Allah iyalah urusan iman nggih. Awake dhewe dengan ibadah apapun wis urusane karo sing gawe. Tapi kadang sok awake dhewe iki susah kan karo manusia dengan manusia. Nek wis nggo sakral ngene iki dilakui mau sing perlu digarisbawahi, dalam arti perlu diperbarui melih. Nek iso awake dhewe nggo sakral iki wis rileks lho. Awake dhewe nggo takwa, nggo sakral, awake dhewe jeh terbatas dengan kesakralan iki mau repot. Membatasi. Aku harus sampean males lah, ora klambine ora padha. Bahasane kan ngoten. Lah wong kon padha kabeh kan ya ora ning ceritane to, Mas. Lah jal tak tekon. Apa ora nang sak omah beda ndak. Ana sing gacele bareng ndak. Mungkin napa sing kula sanjang niku nek enten kletune nyuwun pangapunten lho, Mas. Mas sedanten nggih. Dadi mungkin sing lebih berhati-hati lagi masalah ilmu niku sing beto awake dhewe. Nah, lan awake dhewe jeng nggawa ilmune saka guru-gurune dhewe. Mau nggak mau kita harus berhati-hati, mesakne guru besar dhewe lek mendirikan dengan susah payah, dengan jiwa raga mereka, dengan taruhan nyawa. Mungkin dari sekian kita berlima ini yang paling sepuh kan jenengan. Mungkin cara perjuangannya emang paling berat mendirikan mungkin perguruan PSHT. Masih mas sebelum pra kemerdekaan sampai sekarang kan ngoten lho. Ini gua perjuangannya mesakne. Gini wau sing kula weling dengan setunggal, jangan kalau jenengan dalam arti selama memakai sakral kok merasa tidak nyaman untuk bersilaturahmi, selehno wis sakrale kabeh, ngoten lho. Nah, kita nak wis nggawa niki iso ki nyaman dengan siapapun, ora karo sapa wae, karo wong edan wae karo nyaman nak iso kan ngoten. Iya, waras. Cukur karo wong waras tok. Wong edan kae ya menungso, memanusiakan manusia ben karo wong pincang, karo wong budek, karo wong picek kuwi menungso ya patut dihormati. Aja karo sing waras tok. Kadang wong waras ketok edane kan ngoten nggih. Pripun, Mas? Salah napa mboten iki? Nek salah nggih ngomong salah, aku senenano, aku ya ora apa-apa lho, Mas. Nek ning mboten sempurnane emang nggih manusiawi. Kula sebagai manusia banyak kekurangan, banyak kekhilafan, Mas. Sing pengertian kula niku wau sedikit lah. Ini kan namung nyampekno unek-unek mawon. Nggih, sharing-sharing bersama, tukar pengertian. Niku wau sing jelas nek awake dhewe sebagai warga tetep nggawa bahasa Pancasila. Nek dadi warga elingo ya sila pertama sik mau, ora usah bahas sing liyan-liyane. Sila pertama dhewe berketuhanan, ya. Mlaku sak mlaku ya kudu nggawa apa sing diperintahkan Gusti Allah ki nek harus nyanding nang awake dhewe ya awake dhewe selalu hati-hati. Mungkin Mas dari Pagar Rusa lebih paham untuk berpancasila itu. Insyaallah. Sing sepuh iso luwih ngomong, ora malah melu-melu. Jenengan sebagai pelatih nek iso aja manut suasana. Ngoten lho. Didik anak buah kita, anak didik kita yang dengan baik. Nek awake dhewe iku merah ya dadi ambil tengah-tengah, aja malah ngompori. Nggih, leres. Nggih, aja malah ngompori. Dadi wong tua emang susah, aja dadi tua-tuas. Maneman, mesakne. Awake dhewe besok kita nak mati ki wis ora tekokno sakrale, ora butuh Gusti Allah tekok sakral. Ya takwane dhewe iki sing digawa mati iki. Sebaik-baiknya pakaian adalah takwa. Iki pakaiane dhewe. Sing ketok, sing ora ketok ya nang jero awak, nang jero apa sing dadi tingkah lakune awake dhewe mlaku nang masyarakat kuwi mau. Ngoten nggih. Nggih. Amet niki mboten gurune kula lho, Mas. Kok pas tuwek dhewe gurune sampean bujang-bujang nek pengen tuwek ya ora biya. Mboten, kita kan sharing gitu, sharing bertukar pikiran. Nggih. Kalau menurut saya secara pribadi apa yang telah disampaikan dengan Kang Pur niki nggih leres, baik. Nggih. Kan mungkin ada beberapa pikiran yang lain dari mas-masnya atau ada tambahan, monggo. Atau ada yang perlu ditanyakan, monggo. Apa teko ajian serat jiwa? Pripun Mas Andre? Kula ajeng tanglet, Mas. Itu bagaimana cara kita untuk menanggapi oknum-oknum yang rasis gitu, Mas? Nikulah PR terbesar Indonesia sing jelas. Nggih. Niku wau PR terbesar. Ora organisasi perguruan, organisasi apapun to, Mas. Niku wau lah. Dadi awake dhewe niku dituntut untuk selektif. Niku sebagai cara emang endi sing dituwekne ya kuwi harus selektif. Kita sebagai pelatih juga harus selektif siapa yang akan kita sahkan atau kita biat atau kita katamkan. Orangnya seperti apa. Pengertian-pengertiannya dalam berorganisasi harus dicara dikuatke meleh intine niku wau. Aja nggur bahasa perguruan atau bahasa perseduluran sing digedhek-gedhekne kan ngoten. Nggih. Sedanten niku wau kedah dipun pelajarke, diajarne. Harus ditindak tegas. Wis urusan pribadi rasa nggo-nggo perguruan. Kan ngoten to. Wis ngrekasakno wong akeh. Urusan rambut jaji, urusan mabuk digawa nang area perguruan jal sing ngrekoso sapa jal ngoten niku. Ngrekasakno dulure kabeh to. Nek aku sedulur kan ora ngono kuwi Mas asline. Tidak harus seperti itu. Ndak aku sedulur kok ape ngrekasakne sedulur apa? Ora ning ceritane. Yo kabeh iki perlu dibelo. Belo iki segare belo sing kepiye kan ngoten. Jelas lebih berhati-hati, lebih selektif sing kula suwun njenengan sebagai pelatih-pelatih generasi muda lah lebih harus cerdas, kreatif niku wau. Aja nggur asal ngesahne butuh untuk warga, untuk siswa. Lebih selektif bagaimana karakter yang harus dibentuk itu harus seperti apa. Kemauan guru besar kita itu harus mendidik warga kita harus seperti apa, itu harus kita terapkan. Tidak dengan harus cara mbiyen ora. Ya dengan cara modern sekarang ikuti zaman kan ngoten to. Nggih. Nggih niki sekedhik pendapat kula ngoten niku wau, kirang langkung nyuwun pangapunten. Bebeleh enten kluputan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nggih. Damel masih-masih sedanten mungkin manfaat nggih. Nggih kula matur nuwun sowane panjenengan mugi-mugi saged berkahi damel kula sak rencang jelas ngoten. Salam mawon damel sederek-sederek Pagar Nusa, sederek-sederek PSHT dimanapun berada, khusus penting Purbalingga mriki nggih Mas nggih. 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 Intine kula niki mboten ceramah, intine namung bahasa-bahasa sebagai wong tuwa lah intine iki nyemangati sing nom luwih bersemangat melih. Nggih, sampeyan pangapunten kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.